Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken para kiai punya, para ustadzah, para sepuh dalam ini sepuh, ingkang rawuh dhateng majelis menika, ingkang kula hormati sedaya warga dusun desa mriki, ingkang kula hormati sedaya jamaah di Kokofilin, ugi sedaya ingkang sampun khidmah ingkang bantu kagem terselenggaranipun acara rutinan dalu menika. Lan rumiyin kaula mujudaken rasa syukur dumateng Allah Ta'ala ingkang sampun ngijinaken kula sowan dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggenipun kita kempal dhateng majelis ingkang sae iki dalam rangka ingkang sae kanthi niat ingkang sae, mugi pikantuk ridho saking Allah Ta'ala, barokah fid dini wa dunya wal akhirah. Para rawuh sedaya, alhamdulillah kita tasih diparingi hidayah, diparingi rezeki, diparingi kesempatan sageda sareng-sareng zikir, sareng-sareng donga, sareng-sareng maos lantaran maos di Kokofilin. Ingkang pundi di Kokofilin menika adalah warisan agung saking panjenenganipun Kiai Hamid Jazuli utawi langkung ingkang dipun tepang asma Gusti. Alhamdulillah dalu niki di Kokofilin kita nilai malih niki ngawali dateng besi mriki rutinan setiap malam Kamis. Nggih, mugi-mugi saged istiqomah ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah dan niki ngawali Kokofilin sekaligus ugi mumpung tasih ing bulan Syawal niki kita niati rutinan dalu menika kagem halal bihalal. Halal bihalal ngeten niki adalah momen untuk kita saling meminta maaf dan saling memaafkan terhadap sepodo-podo manungsa. Mula niku kula ugi sedaya panitia kanca-kanca khidmah dhateng malam Kamis niki menawi wonten salah khilaf dosa dumateng panjenengan niki kula nyuwun agungipun pangapunten. Alhamdulillah.